Ayo ayo maju maju ah. Maju maju. Kanu Pak, ditekuk kanune njaluk ya, Pak. Buntute, dibuntut, dibuntut. Tekuk kalau mawon, Pak. Tekuk sus, tekuk sus. Kok enggak ada video ya? Kowe kayak aku mah lo. Teko sus. Medun. Nah. Mulah-mulah. Cek lagi, ulangi lagi. Ayo, maju. Ayo, di sana. Ayo, Ayo. Tarik sus. Yo, ya Pak Bul. Tahu jadi sapi ya? Oh, kurang sidik. Kau sini kau sini lagi kau sini. Kau sini lagi kau kalau kau bergede anu jawa tengah. Jawa tengah Nisan. Jawa tengah Nisan. Sikile jawa tengah Nisan ben Nisan bobote ben ono. Hop, hop, pas, pas. Hop, ya. Satu rong puluh. Belum satu dua nah, dur nah. Satu dua. Medun. Nah. Mulah-mulah. 20. Ayo mundur. Ngaten sabine. Nggih, nurut niki. Sing siji, Mas. Aku direjeki iku sikil kuku. Sing didol ngono. Mas. Nate, Pak, ambek kali iki gedhe iki. Wah, nggih sarenge niki. Sareng. Monggo, Pak. Mun, Pak. Mundur sik, ayo mundur. Jenengan yang berikan jenengan yang berikan. Kok apa ono, Pak? Pak sekolahnya kene. Wes opo ana sampe di? Alam sabene. Ndoro. Ayo mundur. Walem yang ngantin sapi ini. Iya, walem saya itu nurut nih. Sing siji, Mas. Aku direjeki itu sikil kuku. Sing didol ngono. Mas. Nate, Pak, ambek kali iki gede iki. Wah, nggih sarenge niki. Sareng. Monggo, Pak. Mun, Pak. Mundur sik. Ayo mundur. Jenengan yang berikan jenengan yang berikan. Kok apa ono, Pak?
Awas sopan aja sama di. Alam sabine. Ndoro.